sinengkang bapan winalik sandang godhek kok simbar jojo wang malang sutang yogan sir wah wis dadi bejane wak mami aku ingkang pinaka dadi tetungguling ana ing kademangan Medang Suruhan nek jenengku mono ning Medang Suruhan kuwi pancen kondang ngumandang dasare Demang yo sing sugih blegedu dasare aku ki Demang sabuta disuyuti dening para kawula sak kademangan Suruhan kene bareng aku mengku garwa Dewi Rastri mongko wis disekseni dening para-para yen to aku wis nambut silane akrami tegese aku wis omah-omah karo Dewi Rastri ning lha kok dadi nganti tekan seprene Dewi Rastri nanggapi karo aku wae ora aja meneh kok ngladeni karo aku Rastri kowe kok aja nyepelekke karo aku to Rastri aku wong lanang sing kurang kepiye to nek pancen kowe biyen iki akak wongku bojo ora gelem tenan iki mbok ngomong karo wong tuamu dadi ora kaya ngene kedadiane Rastri pirang barang aku wis omah-omah karo kowe ning nyatane kowe ora gelem nglanggapi karo sing dadi katresnan aku kurangane piye to Rastri wis coba kurange ngono ndi dasare aku yo Demang nek kene Demang yo sing sugih kawula yo padha sumuyut karo aku Demang sing ora kekurangan apa-apa wae dasare aku yo Demang sing budaya wis to kowe ngerti dhewe gamelanku saiki rong pangkon dhewe nganti saben-saben gamelanku saiki mlaku loro wayang sak yo rong pangkon dhewe perkara leku mayang saiki ora payune sing penting wayang gamelanku ora iso dienggo bocah-bocah ngono Rastri kowe noleo yo Rastri aja bingung wah aja bingung rasane pun kakang Rastri Rastri kowe noleo Rastri wah kok yo kowe iki ora sithik karo aku to Rastri kowe tak ono le ora gelem apa meneh kowe omong nek ngerti kowe wingi takon bojo ora gelem ngono ngerti aku iki mengko bojo Rastri iki mah karo wae Rastri opo yo dadak kowe tak ngurung apa kowe dadak gandrung dhisik ngono wae piye Rastri Rastri kowe iki nek maju aku ora maju wong dasare kowe saben-saben anggres nganggo rok mini abang ngono wah teko rasane semedhot ning ati Rastri kowe lho ayo kowe tak kandhani
Yar kowe saiki ora tresna karo pun kakang karo Demange Saputra. Ning ana bebasan tresna kuwi jalaran Jaka Kulina. Nek pancen kowe ora tresna karo aku, tuan tresna karo aku ning saben-saben kowe sumanding karo aku. Saben-saben kowe nyawang karo aku suwe-suwe kowe ra yo goblok sing dadakmu terus suwe-suwe kowe gelem ngladeni karo aku. Ratri, nek pancen kowe ora gelem ki jane aku nek ning arep gawe kasar ngono ya iso. Aku nek ning arep rodo paksa karo kowe wis pira abote ning aku mo katresnan sejatiku nek direteti kanggo sing kaya ngono kuwi aku mo. Dadi kowe gelem ngladeni karo aku ning mergo tulus sapa tuwing atimu ya kowe gelem karo aku ya Ratri. Nasib wis seprono seprene kok aku ki gagal terus muni arep mondho kok wadon ngono. Monggo nek gun gagah ya wis gagah. Trampil aku ya trampil, pinter aku ya pinter. Lah kok arep rabi ora lakon-lakon. Ratri yo tak sesono ngarsane Bathara muga-muga ana marga padang sing buka atine Ratri satemah banjur ketuan tresna marang aku banjur Ratri gelem ngladeni karo aku Ratri. Iya Ratri aku wong sabar ratenane Ratri. Murah Sangkarjuno